per kilo. Ini lo guys, nih aku ndek kebun strawberry. Ini kriwil-kriwil guys. Nah, nih, ini strawberry, strawberry. Ah, sing sebelah kau nama? Sing sebelah kau ni je seger-seger. Sing kene rada oe-oe. Cuma ada yang nanti. Kono paling mbak. Kono. Iki serado sekeret sekeret ni. Enek mbak. Mak enek mbak mak. Ewo dus. Iki besar mata guys, guys. Nah strawberry ni guys. Iki. Oh iki jengi. Iki mbak Rifa. Sing anu mbak Rifa. Godongnya pas nganu. Kono nek ipo. Allah. Anu nek imut-imut yang anu nek strawberry ini. Aduh aku gak pas mangke-mangke. Ini strawberry ini. Strawberry. Ini menik-menik, guys. Tapi menik-menik ya bing-abing. Hah, delok sebelah kene. Allah Akbar. Oh iki sudah menyolong. Mak wis piro wae ket mau taltil taltil. Mak wis piro wae mau taltil taltil lho. Wis lak nyolong wis nyolong wong ini iki dhisik endi sak. Wis sampe iki ning GA lho sih. Iki guys ya apa guys? Aduh. Mak iki wapi mak. Iki guys. Mak iki wapi mak. Wayu wayu mak. Ya Allah ayune koyo aku. Ayunya kayak aku guys. Ya Allah kempede. Ya Allah tak pedih lah tak colongnya guys. Di sini kini tak colongnya guys. Ini empuknya apa ya? Mak aku nyolong mak. Lagi bosok guys. Aku nyolong mak. Oke guys nyolong aku. Mak ayo medil mak. Bentuk modelnya tuh gak sama. Bentuk dan modelnya. Ayo. Mbak Sumarmi masih sama banding-banding. Berarti lagi ngerah ya. Ngempet pengpir. Mak wis ket mau taltil taltil. Mak wis taltil taltil. Mak wis ket mau taltil taltil. Aku mau nangis peng telu pesan. Ayo, ayo. Aku mau nangis peng telu. Sing kiri sing manis ya, guys. Iki mau mateng-mateng, bener-bener mateng. Sing ning kono ki malah wedi lho, teman-teman. Di sana juga ada kubis, eh kubis ah, kubis, hei kubis ini kubis, tak pikir apa lah. Iya tapi lah mu om aku ramo nganutin kubis, kubis guys, kol kol, nak nyolong dah, nyolong, waduh nyolong, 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 beneran lah. Nah ini juga piro mbak. Jukok pira. Nah iki gobese di. Oh iki lho Mbak iki lho sejuk. Lah mbake jukok ku sitok. Ambil bajang dulu. Jukok pira to Mbak sampean? Kurung-kurung anu wis lah. Mbake aku ngono nangis peng telu tapi kuwi sing ngono nangis tok. Aku wis peng telu guys. Aku peng telu. Oh di sana. Di timbar di sana. Jadi kita itu bisa. Iya. Ambil dua Mbak. Telu, papat, lima. Papat, Mbak. Rifa papat. Iki, mak, iki mak. Lombok, lombok, lombok mak. Iki loh, sapa sing macap. Iki lombok apa kira? Lombok apa sih ya Allah, api-api eh. Ya Allah tak colongi. Eh lombok eh puter-puter. Lombok eh puter-puter. Ini model tapi apa coba ayo. Ki lombok apa ki? Aduh tak gawe video so tae wis iki. Mak kae mak enak apa kae mak melenik-melenik kae. Ki kae menik mak. Kupu-kupu malam. Guys. Ki lombok eh guys. Awo awo tak colongi guys. Ki kayak indah banget. Ih. Ih. Lombok. Oke. Aduh, ki guys. Lombok eh, mereka digawe dosa tuh apik ki. Oke.
Ki nyolong oleh ora iki? Mak. Ya cu to. Ki gak oleh dicolong, Mak. Enggak. Pantesan awet iki nek dicolong ya pedes. Heeh. Ya Allah, guys. Lombok, guys. Aduh, mae mate. Jerifa. Lombok menul. Ah, iki mendem iki. Heh? Becet. Mari mules iki. Iki lho, guys, apa sing gelem dicabeki. Lha kok mung mentul-mentul kaya tomat ngene ya? Heeh. Iki kan asline arep dicukili kaya didol ning mbok daya Cina lho, Gus. Mbak iki. Iki ngene iki. Mbak sabar dong, sabar kok. Oh, ngono ta. Yo. Ayo, tipe. Ning iki, ning kono. Lurus kita berburu teman-teman. Lurusin kene yuk. Mati, Mbak. Mbak, nih engko sapa engko geton orangan iki. Ha, delok kono sapa? Delok kae sik yo. Legi ndi? Kita masuk ladang yang enggak pernah kita tatap. Oke, guys. Oke, ha, bener Cerifa iki dicukil iki engko. Ke lebaran Cina iki, cukil iki jelas. Kiki apa iki? Oh, iki jeruk sing kecut-kecut nak sing lebaran Cina ngono, guys. Iki kecute ndak umum iki. Iki kan nggih persiapan layo Cina ya. Oh, iya. Ki bunga. Oh, bunga. Apa ya oleh mak mangan? Oleh sapa sing ora? Eh? Oleh. Ya pengen sepiro. Oh, ya iya. Iki ora nek diseneng kono mah. Iki ora nek woe. Lagi sing kono mah lho. Delok di. Iki lho elek-elek yuk. Iya. Iki go rapik godonge tok iki woe lho wis entek. Woe sing kono mah. Sing ning kono mau. Woe sing kono mang lho. Heeh, sing kono mau lho, merah merona, celpak-celpok. Kae mlebu ana kae jajan delok yuk. Kae. Iki godong tok, Mak. Godong tok lho yuk kene yuk. Iki godong tok iki. Kae lho sing kono kae lho jajal. Ah, kono kae jajal. Sing ning tengah kae emang gede-gede tapi anu gak legi. Tapi nah. Legi kene yuk. Heh? Legi kene. Legi. Nyoba sitok. Juga sitok. Mau nyoba ini. Eh. Kace. Kace. Kulo. Kulo api. Kace. Eh, ngono ta. Langkah, guys. Ora peduli aku, guys. Langkah. Mak iki lho, Mak. Menang legi. Oke. Aku tok kene. Ki ngemplok oleh ta ki? Aku ngemplok wisan parek teng. Hah? Wetengku ora parek, nuke ora isi ranjangku. Ranjangku ora nek isine tapi wis tak emploki piye ki? Mak delik mak nak mangan, Mak. Ya wis lah kok ngemplok ngono to. Legi, guys. Eh, kok jenis gubedi? Ndi? Marep. Nah, wis telu gandeng wis gubedi wis. Iki, Mak. Heeh. Nah. Iya. Cilik melangkat penak.